Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ali fadil kiram. Ila hadratin jami masyayikhina wa ustadina wa mu'atibina wa ala hadratin wa insan sama mana wal jari. Ila hadratin wa insan karas. Ila hadratin Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la nabiyya ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'ah. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah. Wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun adal fasal utawi iki ku ana pasal. Syurutut tayamumi utawi pira-pira syarate tayamum iku asyratu ana 10. Jadi syarat tayamum itu ada 10. Ya. Ayakuna yen ana apa tayamum iku biturabin kelawan lebu. Syarat yang pertama adalah keberadaan adanya debu. Ya, ono nele lebu. Wa ayakunal yantono apa turabu ta lebu iku tahiron suci. Yang kedua, debunya adalah debu yang suci. Ya, satu tadi ada debu, yang kedua debunya adalah suci. Wa ala yakuna lan yen ora ana iku mustamilan lebu kang mustakmal. Jadi lebune mau bukan lebu yang sudah terpakai. Nah, mustakmal itu sudah terpakai. Nah, jadi debune mau ora urung terpakai. Maksudnya terpakai untuk sesuci. Ya, misalkan njupuk ning kaca-kaca utawa nang latar sing memang sekiranya latar mau kuwi tidak ada najis. Ya, latar mau ora ana najis. Wa ala yukhalita lan yen ora cecampuran apa hu ing lebu apa dakikun glepung wa nahuhu lan sepadane glepung. Tur lebune mau kuwi ora kecampuran karo selain lebu. Misalkan kecampuran glepung, kecampuran kapur. Lah nek kecampuran glepung, kecampuran kapur ya dadi ora kena nggih gawe tayamum kan seperti itu. Misalkan jenengan ambil debu itu di bawahnya papan tulis yang pakai kapur.
Nah tentu debu yang dibuat papan tulis itu bukan murni debu. Ya, yang dimaksud di sini, tapi itu debunya debu kapur. Dan debu kapur ora kena nggih gawe tayamum. Nah, dimaksud debu di sini adalah debunya tanah. Nah, debunya tanah. Wis paling akeh kuwi ana nang Lebak. Ya, paling akeh kan nang Lebak, pinggir kali, isik. Nah, tapi wong nang pinggir kali ana banyu ya ora bisa dadi tayamum wong ana banyu. Kan seperti itu. Nah, paling tidak ketika di suatu tempat, misalkan di dalam bangunan ya, biasanya nempel di kaca-kaca atau ya di halaman rumah, biasanya seperti itu. Ya. Wa yaksitalan yen to nejo sapa wong hu ing tayamum. Berikutnya syaratnya adalah memang sengaja mau tayamum. Wa ayam saulan yen to ngusap sapa wong wajahu ing wajahe wong wa yadaihi lan tangan lorone wong bidor bata ini kelawan rong pukulan. Nah, tayamum itu yang diusap adalah muka dan tangan. Ya. Tayamum itu yang dibasuh muka dan tangan. Meskipun tayamum itu pengganti wudhu atau pengganti mandi. Karena tayamum itu bisa untuk alternatif pengganti wudhu manakala seseorang berhalangan untuk wudhu. Karena memang membutuhkan menghilangkan hadas kecil. Misalkan wong habis sholat luru banyu ning ngendi-ngendi ora ketemu, maka dia boleh tayamum. Nah itu meskipun nek wudu kuwi sing diwasuh ya wajah, ya tangan, ya sirah, ya kaki, tetapi nek diganti nganggo tayamum cukup sing diwasuh mung wajah karo tangan. Demikian pula nggih gawe ganti adus ora kok diwasuh nganggo debu kabeh sekujur awak kuwi ora, cukup wajah karo tangan. Sebab dulu itu ada riwayat sahabat, dia itu habis hadas besar. Cuman karena ada suatu hal yang mengakibatkan dia harus tayamum. Nah, karena dia harus tayamum, kemudian dia bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana saya melakukan tayamum sebagai pengganti mandi? Jawab, apakah saya harus berguling-guling seperti hewan yang berguling-guling di atas tanah? Jawabannya Kanjeng Nabi kemudian mesem, tidak seperti itu. Cukup yang dibasuh adalah muka dan tangan, kan seperti itu. Berikutnya wa ayyazilah. Nah, caranya bagaimana tayamum? Nah, misalkan iki ya, iki lebune kene iki, lebune ngene. Hal kan loro ana. Nah, tangan disit. Pertama kan pertama wajah disit ya. Pertama wajah disit. Biasa nek wajah. Nah, iki. Nah, itu rata. Dibuat. Nah, sunai ping 3. Buah. Nah. Kemudian tangan. Nah, tangan. L sunai kan tangan disit. Nah, iki tangan sing kiwa, sing jero, ngene sing kene. Tempel lagi mriki. Nah. Oke. Nah, sampai sikut. Diputer. Nah.
Kan tidak ada yang mustakmal karena apa? Sekali nempel. Nah, kena kabeh. Ki urung digunakake. Nah, baru yang ini di Kamu sasak sampean. Wajah disit. Buak. Nempel mana? Buak. Tangan. Oke. Oke, wis oke bae. Sisine. Tadi ini itu tidak ada yang mustakmal. Berarti kalau memang ini sedang dibasuh, ini belum tersentuh. Ini belum tersentuh. Nembe bar kuwi dibuak mana? Ora kono digunakan mana? Bar kuwi dibuak. Seperti itu. Itu cara melakukan tayamum. Wa ayya zilalan yen to ngilangaken sawong an najasata ing najis awalan ing dalam kawitane. Nah, tetapi sebelum melakukan tayamum, bila mana di dalam tubuh seseorang itu najis kudu dilangi dhisik. Lupa ora ono banyu dikerok nganggo apa? Nganggo apa? Watu apa nganggo kerikil dan sebagainya. Paman najis itu biar hilang dulu. Najis itu biar hilang dulu sebelum melakukan tayamum. Wa ayastahitalan yen to nemen-nemeni sapa wong fil kiblati ing dalem madhep kiblat qablau ing dalem sadurunge tayamum. Nah, berikutnya kalau bisa itu menghadap kiblat. Wa yakulan yen to ana apa tayamum ana iku ba'da dukhul waktu ing dalem sakwise mlebune wektu. Wa yatayammam lan yen to tayam sapa wong likuli fardin kadhe saben-saben fardu. Nah, syarat berikutnya adalah ketika sampean tayamum itu sudah masuk waktu. Jika tayamum itu disebabkan karena kebutuhan akan melakukan sholat atau melakukan kewajiban. Misalkan sampean apel sholat duhur. Nah, sementara sampean luru banyu ora nemu, maka sampean boleh melakukan tayamum jika sudah masuk waktu sholat duhur. Nek urung masuk waktu duhur, ya urung sah wong mau niate ngegawe sholat duhur. Demikian pula dengan sholat asar. Ketika mau tayamum ya harus sudah memasuki sholat asar. Itu artinya sudah memasuki waktu. Sebab apa? Sifat dari tayamum ini adalah darurat. Karena sifatnya darurat tidak bisa untuk kebutuhan sebagaimana orang normal. Berbeda dengan wudu. Kalau wudu, maka dia boleh sekali wudu digunakan untuk ibadah apa saja. Artinya untuk membaca Quran, untuk sholat fardu, untuk sholat sunnah tanpa dibatasi waktunya. Itu kalau dalam situasi normal. Kalau dalam situasi darurat ya digunakan secukupnya, seadanya, kan seperti itu. Karena ini kebutuhannya mau untuk sholat fardu, maka ya dia boleh tayamum
ketika sudah memasuki waktu sholat fardu kan seperti itu. Bon. Faslun ya dal fasal utawi kiku ana pasal. Furudut tayamumi utawi fardune pira-pira. Utawi pira-pira fardune tayamum. Iku khamsatun ana 5. Fardune tayamum iku ada 5. Al awalu ta ngawitan iku naklu turabi mindah lebu. Asane utawi kaping pindho iku niatun niat. Asalisu utawi kaping telu iku mashul wajhi ngusap wajah. Ar-rabi kang kaping papat iku mashul yadaini ngusap tangan loro ilal mirfaqaini tumeka marang sikut lorone. Al khamisu utawi kaping 5 iku tartibu urut-urut bainal mushata ini ing dalem antarane ngusap loro. Fardune tayamum. Fardune tayamum yang pertama adalah naklu turab atau mindah lebu. Nah, mindah lebu. Nah iki. Kemudian sampean sambil mindah lebu karo niat. Nah itu tayamum adasil akbar boleh, adasil asghar boleh. Nah kemudian niat ya. Karena apa? Niat itu dibarengkan dengan awal pekerjaan. Kalau awal pekerjaan di sini adalah naklu turab atau mindah debu, maka saat mindah itulah dia harus niatin nang ati. Bismillah cara Jawane niat ingsun tayamum krana ngilangi hadas cilik. Boleh? Nah, langsung. Nah, kemudian yang kedua mashul wajhi. Yang ketiga ngusap wajah, bukan basuh, ngusap. Nah, nek ngusap itu tidak harus, jadi cukup satu kali tidak apa-apa, cukup sekali. Ngusap itu tidak harus rata, ya, ngusap. Berbeda dengan basuh. Kalau basuh itu kan pakai, ya diusahakan rata lah, diusahakan rata. Nah, diusahakan rata. Tapi ora rata nemen kaya wong ngusap apa basuh nganggo banyu kan seperti itu. Ya, sebab ngusap rata nemen ya kelihatannya pakai debu itu ya sulit. Maksud sampai ke lekukan barang kan sulit kan seperti itu. Jadi cukuplah diusap lah. Tapi jangan sampai debu itu jadi mustakmal, artinya terpakai. Begitu nempel, mindah, diusap, dibuak. Nah, nembe njukut maneh. Nah, berikutnya mashul wajhi il arabiu berikutnya yang nomor 4 mashul yadaini ilal mirfaqaini, ya. Ngusap tangan sampai ke sikut sebagaimana tadi sudah dipraktekkan. Yang kelima itu urut bainal musahadain. Tegese urut antara ngusap wajah karo tangan. Ora kena diwalik. Jadi ora kena diwalik tangan dhisit nggo wajah niku mboten. Jadi wajah dhisit nembe tangan kan seperti itu. Bon. Bisa dipahami ya? Faslun ya dal fasal utawi iki kono pasal. Mubtilatut tayamumi utawi perkara kang batalaken tayamum iku salah satun ana 3. Sesuatu yang membatalkan tayamum itu ada 3. Sing pertama ubtilah rupane perkara ubtilah kang batalaken apa al wudu'a ing wudu. Yang pertama adalah sesuatu yang membatalkan wudu, maka secara otomatis tayamum batal. Ya. Yang pertama sesuatu yang membatalkan wudu secara otomatis tayamum
batal. Sampeyan wis tayamum, nembe tayamum burung salat kok ngentut, ya batal. Kudu tayamum maneh. Krana wis batal. Senggolan kulit antara wong lanang karo wong wedok tanpa aling-aling, ya, bar tayamum ape salat ya batal. Nah, itu yang pertama. Waridatulan murtad. Murtad keluar dari Islam, maka secara otomatis tayamumnya batal. Watawahamulan nyono alma'a ing banyu. Berikutnya adalah ing tayammama lamun tayamum sapa wong li faktihi krana kesepen ma utawa kesepen banyu. Berikutnya nek sampean wis tayamum krana tayamume mau kesepen banyu tegese luru banyu ora ana. Luru banyu ora ana. Kuwi misalkan wis tayamum kok nyono kuwi menganggap bahwa di suatu tempat itu ada air, maka secara otomatis tayamumnya batal. Nah, misalkan sampean wis bar tayamum, ya, wis bar tayamum, maune pancen luru banyu ora nemu. Nah, luru banyu meter-meter ora nemu, bar ora nemu wis tayamum, bar tayamum ape salat. Utawa lagi salat, sampean moro-moro kilingan. Oh iya, kae nang sebelah kemuning sebelah kono kae ana banyu mau kaya aku wingi weruh. Kayane meskipun kayane kae wingi aku weruh. Meskipun mung kayane urung pasti, secara otomatis tayamume batal. Nah, dadi nyono ana banyu krana tayamume mau merga kesepen banyu kuwi tayamume dadi batal kan seperti itu. Nah, jadi nek wis tayamum ya wis madhep mantep salat. Khusuk wis apan wis rampung. Misalkan wis salat kemudian kok nembe nyangka anane banyu. Salat wis tayamum terus wis salat wis rampung. Ya, bar rampung moro-moro sampean kimutan. Oh iya ya padahal kan ngono kan ana banyu. Nah, tapi wis rampung ya wis ora apa-apa, wis ora usah baleni wong wis rampung kok. Kan seperti itu. Jadi itu persyaratan tayamum. Ya. Jadi termasuk orang mau tayamum itu juga harus berupaya mencari banyu atau berusaha mencari air. Ya. Misalkan memang dicari tidak ada kok. Memang wis luru tekan ngendi-ngendi banyune ora ketemu ya wis tayamum. Nah, misalkan meskipun ora nyono, isi salat wis bar tayamum, isi salat, tiba-tiba mau koncone sampean kok nggawa banyu. Saember misalkan. Kadhiado nggawa ember utawa ana bantuan air, ya batal. Otomatis tayamumnya batal meskipun ora nyono. Utawa tiba-tiba mendung, moro-moro udan, moro-moro mendung, moro-moro udan, ya otomatis tayamumnya batal kan seperti itu. Jadi sekali lagi bahwa tayamum itu digunakan sebab karena keadaan darurat. Yang namanya darurat itu cara pemakaiannya itu terbatas, tidak bisa sebagaimana dalam keadaan normal. Berbeda dengan wudu. Kalau wudu itu penggunaannya dalam keadaan normal sehingga sekali wudu bisa digunakan untuk apa saja. Tapi kalau tayamum ya digunakan sesuai dengan kebutuhan atau tingkat kedaruratan tadi yang seperti itu. Faslun ya tal fasal utawi iki kono pasal alladzi utawi perkara yadhuru kang bisa suci apa alladzi minan najasati saking pira-pira najis iku salah minan najasati saking perkara kang najis iku salasun ana telu
Jadi sesuatu yang najis bisa jadi suci. Itu ada 3 perkara. Ada sesuatu yang najis bisa jadi suci, ada 3 perkara. Yaitu apa saja? Al khamru suci ku khamr idza takhalalat nalikane dadi cukak apa khamr binafsiha kelawan awak dheweke khamr. Yang pertama, sesuatu yang awalnya najis kemudian bisa jadi suci dengan sendirinya, yaitu apa? Khamr atau minuman keras yang didiamkan lama, kemudian lama-kelamaan menjadi cukak. Bukan lagi khamr tetapi sudah menjadi cukak. Lah itu meskipun bahan dasar atau awalnya itu najis, itu sudah menjadi suci. Itu yang pertama. Wajildul maitati lan kulite batang. Idza dubiha nalikane den sama apa batang utawa jildul maitah. Nah, yang kedua adalah sing jenenge batang itu kan pasti najis. Kecuali batang menungso. Semua bangkai itu najis kecuali bangkai manusia karena mayit itu kan batang ya. Nah, karena semua batang, lah yang disebut dengan batang itu apa? Yang disebut dengan batang itu mati tanpa disembelih dengan menyebut asmanya Allah. Itu disebut dengan batang. Meskipun rupane podo, bentuknya podo, itu bila mana yang satu mati karena disembelih dengan menyebut asmanya Allah, maka itu tidak dikatakan batang. Tapi nek mati krono dibanting tidak menyebut asmanya Allah, maka itu disebut dengan batang. Nek wis diolah podo-podo, nek wis podo mati nek podo dibeleh podo-podo. Mung sing siji hukume batang dipangan haram, sing siji disembelih kelawan menyebut asmane Allah dipangan halal. Nah kuwi jadi yang membedakan itu adalah karena disembelih dengan menyebut asmanya Allah. Nah, lah nek batang hukumnya najis meskipun podo-podo bersih. Wong bersih itu belum tentu suci. Nah, misalkan batang ayam, ya, batang ayam sing mati ora disembelih, terus kok dikumbah kan dadi bersih. Krana kuwi dadi bersih, merga kuwi batang hukume tetep najis. Nek najis tetep hukume haram dimakan. Lah krana najis nek ketempel nang nggon pakaian nggo gawe salat ora sah. Kan seperti itu, ya. Oleh karena itu, kulite batang kuwi bisa dadi suci jika kulit tersebut sudah disamak. Misalkan sampean mlaku-mlaku nang pinggir kali kemudian weruh kebo. Kayane kebo mau kuwi nembe mati urung suwe, tapi kali kadi desa ngono. Ya. Wah, daripada eman-eman kulite bisa tak manfaatake nggih gawe beduk utawa nggih gawe terbangan. Nah, dijikut dikuliti jukut kulite. Lah men bisa dadi suci priye carane? Carane disamak. Nah, nyamak kuwi carane priye? Nyamak kuwi ya carane dikumbah nganggo sing sepet-sepet dicampur nganggo godhong widara dan sebagainya. Itu dadi suci. Sing maune najis dadi suci. Wa malan perkara sora kang dadi apa ma? Dadi iku hayawanan, kewan. Berikutnya, sesuatu yang najis bisa dadi suci. Itu najis tersebut berubah menjadi hewan. Contone, sampean pernah weruh tembelek ya. Tembelek kan hukumnya najis. Lah kae mek tiba-tiba kok kemudian jadi hewan. Kan kadang-kadang jadi hewan. Terus mabur. Hewane mabur nempel nang nggon pakaianmu, kae ora apa-apa suci. Ya, meskipun asale kadi tembelek. Ya. Jadi tembelek sing dadi kewan. Ya. Tembelek dadi
kewane suci. Contoh maneh, telpong dadi kumbang dadi apa kae. Uget-uget kae lah. Nah itu hewane suci kan. Hewane suci. Tapi nek gigu yo dadi najis, dadi ora kuwi aja digunakake, aja tempel-tempelake gigu. Pun niku sesuatu yang tadinya najis bisa menjadi suci. Faslun hadal fasal wallahu alam bisawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun sonten nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yafi ni'amah wa yukafi'ul masyidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa rzuqna ilman nafi'a. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.